derek sinau. Iki mau luar biasa sekali Mas Agung Prasetyo, bola cokek. Bola cokek samun rawuh. Ya, jauh-jauh ya Mas ya. Iki mau yo sing wong Jakarta yo iki mau. Pokoke ning endi parane ana cokek. Mas Medi Panggah. Mas Medi Panggah. Yes. Mas Yatno, monggo. Yuk semonggo. Barang sampun panggihan Damin sak pupuh garwane wong liya. Barang sampun
Pisan kas. Tuk ketak ketuk sok. Ya dilebokke ya Dik ya. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tak pada salah atiku Gustiku nyuwun ngapura. Dibangun Mas Dame. Oke, baik matur sembah nuwun kagem kanca bola Jakarta Mas Medi Joke sampun nyengkuyung kalian kanca bola Petruk Sidi. Siap. Dik Bagong Pripun lek Petruk? tinggal mboko sawiji